Aja kaya ngono. Heeh. Iki minangkani pamundhutane Mbah Kayin. Pamundhutane Mbah Kayin lagune apa kemang? Pupu sing nelongso. Heeh. Pupu sing nelongso. Oh iya. Sing nyanyi berarti samaan. Opo iki? Tangannya ndak begitu. Tangannya apa iki? Sing endi? Jenengan milih sing ireng. Putih-putih, Pak. Putih-putih. Karo iki ndak kersa. Aku ireng ndak gelem kok. Kok sing ireng? Oke ya. Karo iki ya oke. Lah tiba ya kabeh gelem ngono lho. Nek kene sing irengnya aku, Mbah Kayin. Aja. Yuk, Dinda. Ayo, monggo. Apa iki sak tenane? Oh, endel. Tengok aja. Ngetril ya Mas. Lintas kunci Bang. Terus Kan boleh. ya. Boleh. Masa gak oleh. Blok panggungnya ya kudu sing mesra no ngene. Mesra no Mas. Iya ya teng. Apa iki? Nyapa? Aku ra nggo saku. Gandeng tangan. Gandeng tangan ngene ta Mas. Ya ampun. Mas. Tangane ndruwedeg kok Mas. Ngono. Gek tuweles iki kena apa iki Mang ya? Kena telek. Kau. Apa? Nek kono no. Apa? Situ Polreska. Situ proses kan. Boleh dong tahu namanya. Yo kosing. Gandeng tangan ring pinggiran. Cece. Beda, Rumah Mas. aku sing nelongso. Ojo. Kuwi lanang wadon sembur-semburan ojo. Kowe iki ora sembur-semburan. Oh, lanang. Uber-uberan Oh, Mas. Beran. Oh iya. Teko ndi emang? Balik. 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 Heeh. Apa iki sak tenane? Improvisasi gitu deh ya. Temen aku. Penting Mas keting audio iki Bang efeknya. Kenting audio ya piye? Lho Mas. Ayo toh. Takdirku sing jawab Lambi ini disuting lambi. sliramu Colok iki Mas ya, colok. bedo ati bedo lambe Ya. Muni lambe nyuting moto. Mbok menawa nek sing raruh ya. Terus? Yo ganti wedok no. di wedok kok terus piye Walah. gak sido mesra Saking penake lho Mas Warek. Wis kadung mati. Ali-aliku neng ndi ya Mas ya iki mau ya? Ali-aliku neng ndi? sumpah tuh aku din Lali orang gowo, lali orang gowo. Lanjut. Tekan dia Mas ya. wis kadung Wis kadung mati rasaku. Kang Mas rungono tangisku. iso nyanyi tak rungok Becike kowe lunga. Tangane. Urip Cari kesempatan. paribasan rangge lintang nengang kosong kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane ya Mas Soka ya. ora dadi boyo pangopo nanging tetep tak tunggu rondomu dados Lah wis iki. Malah ketuprakan iki. malah lagune ganti. Pupu sing nelongso one day budaya bareng Dinda Hapsa. Ada Mas Soka. Oke. Semoga Mas Bayu. Gending audio terima kasih. Masuk. Bareng Mbah Kayin Production. Jos. Wande Budaya. Dinda Hamsa. Oka Marwah.
Purworejo. MC topnya Jawa Timur Indonesia. Mas Bayu bos. Bayu tuman Bayu. Iya menang. Keneng opo saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mendengke wong liya. Pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesat mlebu sedhep pancen arek ati arep kepiye maneh kuwi meneh apa sifatmu saiki wis beda kamas kubusen rasa tresnaku. Iya. Wis kadung rasane mas ngomongisku becike koyo teko uripku. Wis jaranku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Yang mana Mas Bayu? Wes sing lho Mas. Yo, yo, yo. Ganding Bro Rebel Audio, Bakayin Channel. Ayo Mas, ayo. Aku wis ngaku salah kondo saknyatane saka ati ramung ana lambe kendi sing nang ati enggal disirami yen pendem kaya dewi. Ayo Din. Seseting jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kuwi wong ora duwe pancen ketemu Malah hilang, malah hilang. marang kahananku kamas pupusen rasa tresnamu. Ronce-ronce melatih kembrange lawe pupus klopo ising elengge nganti tuwa aku isih tresna kowe senadyan ana godho sepira akeh. Wis kadung mati rasaku becike koyo saka uripku. Ronce-ronce melatih benange lawe pupus klopo ising elengke nganti tuwa aku isih tresna kowe senadyan ana godho sepira akeh senadyan ana godho sepira akeh.
karo kasete iki amoh apa keyboard sing amoh to? Lagune iso double loro iki piye to? Lagune apa to iki mau? Kuwi mangan digawe ngono apa ya? Lagune apa? Wande budaya apa? Wande budaya iki kreatif. Ora enek Mas Kreativitas iki. tanpa batas. Sesuk lek pengen neh setelane ya kudu iki karo iki. Iki, ngono lho Mas. Ya. Ya.